Bapak Ibu sinedahan ingkang satuhu winantu ing Karahayun Purwo Widodo rahayuning sedya rinengga ing manis sinengkuh aruming tias tumapak ing gati upacara sakral panggih pangantian putri saha kakung kalenggahan menika sinengkuyung kadang sinoman sasana muda utama dukuh kuncen RT 16 kadherekaken tata rias pengantin Intan Permata Make Up pidalem ing Kademangan Gunung Sari Kecamatan Kaserman Kabupaten Ngawi sinengkuyung ugi kadang kula kinasih Alfa Professional Audio Sound System pidalem ing Kademangan Kenongorejo Kecamatan Bringin Kabupaten Ngawi kadherekaken kadang kula kinasih seni karawitan muda irama pangesuwing Ki Juwari pidalem ing Kademangan Dampit Kecamatan Bringin Kabupaten Ngawi pangajaping sedya amung nyuwun pangayoman ridho saha berkah Gusti Allah ingkang Maha Wikan satemah lampahing upacara manggih wilujeng kang sinedya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Sih rahmat saha nugrahaning Gusti ingkang hamurba gesang awujud song-songing kawilujengan mugi hanggung tumanduk tumedhak sumandha sumandang sumanding kajiwa saha kasarira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula Waradin Sagung Sasomo kula nuwun sugeng siang wilujeng rawuh katur para pepunden para sesepuh pini sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang satuhu pantes pinundi saha kinabekten katur para alim ulama ingkang rahina pantaraning ratri hanggung memetri kitab suci wahyuning ilahi nggih
kitab suci Al-Qur'an mongko panutun kiblating panembah ingkang saduhu luhuring budi. Katur bapak ibu sinedahan saha kadang werda tuwin muda mongko pametri kabudayan Jawi ingkang saduhanggung duduk dudah mekar saha angrembakaaken kabudayan Jawi tilaranipun para leluhur ingkang satuhu sinudarsana. Ing ari pinilih Respati Jenar sinebut ing akatah kemis paing anyarengi pletek ing Surya 11 Desember anglenggahé warsa 2020 keparengna. Kula hambuka wiwaraning suka wenganing wicara duwaraning kandha. Wit keparingipun pamengku gati Bapak Dayat saha Ibu Sri Wartini kalenggahan menika. Kula mradapa ngadeg ing ngarsa panjenengan tinanggenah minangka panatacara salebetipun upacara sakral panggih pangantian putri saha kakung mapan ing Kademangan Gandong Kecamatan Bringin Kabupaten Ngawi Rama. Bapak Ibu sinedahan ingkang satu bagya mulya purwakane ngatur sumangga nun panjenengan sedaya kula dherekaken manungku puja saha ngunjukaken puji syukur ing ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kawasa ingkang sampun kepareng paring ganjaran kawilujengan katentreman saha kabagas warasan satemah rahina kalenggahan menika. Panjenengan sedaya lan kula maksih dipun keparengaken pepanggihan ing papan ngriki saperlu hanjenengi saha paring berkah pangestu dumateng pamengku gati genya anetepi saperangan darmaning wreda Hangrakit Sekar Cepaka Mulya Mahargya Suta Amiwaha Siwi putrinipun ingkang sesilih Rara Ayu Mita Miftahul Aulia ingkang sampun kepareng jinatuh krama kaliyan pun kekasih Bagus Sairul Tanaya Jalu suwargi Bapak Siran saha Ibu Sinah pidalem ing Dusun Ngrawok Kademangan Bareng Kecamatan Sekar Pinarak Bojonegoro pangajaping sedya Purwamadya Wusana lampahing upacara panggih pangantian putri saha kakung kalenggahan menika hanggung sinongsongan karhayon niskala pangalembana selawat saha salam hanggung kaaturaken dumateng mustikaning titah jalma pinilih negih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka colok oboring pepadang talining agesang tuwin teken kinarya dados tuntunaning titah saindenging bawana. Bapak Ibu sinedahan ingkang satu bagya mulya lampahing upacara panggih pangantian badhe sinengguyung dening para-para ingkang sampun piniji nut tata cara ingkang sampun lumampah saha sinengker ing Kademangan Gandong. Panjenenganipun pamengku gati Bapak Ibu sinedahan katur penggahan kanthi mardikaning penggalih saha kersaparing diastawa diastuti ngantos dipurnani gati rum kuncaraning bangsa dumunung aneng luhuring budaya kula sakadang tata rias pengantin Intan Permata Make Up Sinengguyung Alpha Professional Audio Sound System kadherekaken di karawitan Muda Irama ngaturaken sugeng rawuh sugeng hamirsani nuwun matur nuwun.
Bapak Ibu sedherek ingkang satu kinurmatan, monggo purwakane ngadicara sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken nglairaken Ummul Quran sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Barokallah wa bi syafaati Rasulillah. Lahul Fatihah. Matur agunging panuwun mugi kanthi waosan surat Al-Fatihah purwa madya wusana lampahing upacara panggih pangantian kalenggahan menika hanggung kinembung ing karahayon niskala. Atur pirsa dumateng Bapak Ibu sinedahan bilih pangantian putri Roro Ayu Mita Miftahul Aulia genyo anglulur sarira amulas wadana tuwin anget dibusana sampun paripurna lekasing sedya. Pangantian putri badhe kapatitesaken miyos saking pambusanan tindak dipun kanthi Bapak Ibu kinasih tumuju sasana rinengga. Kepada teman-teman asisten Intan Permata Make Up, Putri Domas Manggolayuda mohon segera dipersiapkan membawa perlengkapan upacara panggih pengantin. Berjalan di belakang mempelai putri. Katur Bapak Dayat Ibu Sri Wartini, katuran samapto hanganti putri kinasih miyos saking pambusanan. Monggo Pak Dayat so Ibu Sri Wartini tindak tumuju pambusananing putri kinasih. Sekali lagi kepada teman-teman asisten Intan Permata Make Up, Putri Domas Manggolayuda mohon segera dipersiapkan membawa perlengkapan upacara panggih temanten. Berjalan di belakang mempelai putri. Seni karawitan muda irama. Caos pakur matan miyosipun Roro Ayu Mita Miftahul Aulia. Tumuju sasana rinengga awujud sinebaring puspa kang kebaing warna. Lamat kapiyarsa swantening pradangga tinabuh ngayut-ngayut kadang wira pradangga seni karawitan muda irama. Gender barung gumrining swaraning kethuk kenong kena kanggo tandha dawahing padha gong gedhe kendang sawega tumandang hamurba lampahing wirama. Nabuh gongsa minangka gegambaraning gesang bebrayan kedah daya dinayan nut kewajibaning sowang-sowang. Binarung ungeling gongsa pangeliing paranggana ana gondo arum lumprang Banjaran Sari angebeki jroning sasana wiwaha. Nulya kawuryan ana teja angenguwung mawa praba tuhu menika tejane pangantian putri Roro Ayu Mita Miftahul Aulia ingkang mijil saking tepas wangi. Tepas amengku werdi papan wangi wus ngarani ateges
mijil saking pambusanan tindak dipun kanthi bapak ibu kinasih tumuju sasana rinengga pantesing busana memba busananing Prameswarinata tinon saking Mandrawa abyor mompyor pating glebyar pating celorot kadya kedheping Kartika Sasra lamun kadulu kasulistyaning pangantian putri sayekti luwih warna kurang candra dedeg piadeke amaringin sungsang kulit kadya masinangkling rikma anjanges ngembang bakung ngandhan nut ombak ing narmada cecunduk pinetha wulan tumanggal cunduk mentul gunggung nawa pinasang tata pinatut lamun katiuping samirana manda pindha astane wong ayu kang lagi ngawe-ngawe kekasih palarapane anyela cendani apes warna kresna alis jalirit lir wulan tumanggal idep tumenga ing tawang sunaring netra andamar kanginan grana hangrunggih pangarasan duren sajuwing lati pindaning manggis karengat esme pait madu ajarata lir miji timun jangga ngolan-ngolan pamidangan rajumas astaning dewa gading pucuking racikan amemucuk ribu puspita Bawaking pranaja pindha cengkir gading piningit bangkeane mengki-mengki anawon kemit jumangkaing suku rinengga kanela ingkang awarna kresna kawistara abdi dalem keprabon putri kang apindha dumas sowan ngarsanipun pamenggugati putri dumas sakadang bapak lan ibu dawuh marang sira iki ana wujuding kembang kang sinebut kembar mayang kembang iki minangka syarat srana dauping Gustimu kakung Gustimu putri tampanana bopongan sing ati-ati ya nggih ngestokaken dawuh bapak ngestokaken dawuh ibu manggala yuda kang ana mburi kene maju kene nyaket marang bapak lan ibu ya nggih katimbalan dawuh kula ingkang sowan bapak katimbalan dawuh kula ingkang sowan ibu bapak lan ibu dawuh marang sira kembar mayang kang dumadi saka kayune kalpataru iki tampanana bopongan sing ati-ati ya nggih enggal sowana marang Gustimu kakung ana ing palereman istokaken dawuh bapak istokaken dawuh ibu manggala yuda purna nampi kembar mayang saking pamenggugati daya-daya madal pisowanan lumaksana tumuju palermanipun pangantian kakung Rara Ayu mita miftakul aulia kapratitisaken lumebet malih ing madyaning Bali Wisma manggala yuda yang membawa kembar mayang silahkan menuju ke tempat mempelai pria lulus raharja niskala mijilipun pangantian putri Rara Ayu mita miftakul aulia kalajengaken pambedoling kembar mayang Bapak Ibu Sinedhahan ingkang satu kinurmatan manggala yuda genyok nopong kembar mayang prapteng unggian kang tinuju wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat panggihipun pangantian putri saha kakung Rara Ayu miftakul aulia kalian Bagus Sairul nut satataning adat widiwidana ingkang sampun lumampah saha sinengker ing kademangan gandong Bapak Ibu Sinedhahan katuran jumeneng paring pakurmatan puja hastawa puji hasuti panggihipun pangantian putri saha kakung. Saya translate ke bahasa Indonesia
Bapak Ibu tamu undangan dimohon berkenan berdiri memberikan doa restu kepada kedua mempelai. Panggihipun pangantian putri saha kakung Roro Ayu Mita Miftahul Aulia kalian Bagus Sairul Ginur Empatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Sholawatullah alaika. Asraqal badru alaina faghtafat minhul buduru misla husni ma ra'aina qattu ya wajah sururi. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Sholawatullah alaika. Anta samsun anta badrun anta nurung fauqa nuri anta iksiru wa khali anta misbahu suduri. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Sholawatullah alaika. Ya Habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya muayyad ya mumajjad ya imamal qiblataini. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Sholawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu tamu undangan disilakan duduk suwo ing solawat Nabi musul cantoko kekidungan tinumpang balumbang. Wis dumugi wah yaning mangsa kala dumapahing kodrat panggih temanten gagrak Surakarta hadiningrat Roro Ayu Mita Miftahul Aulia kalian Bagus Sairul
Kawistara temanten sarimbit purna pinaringan unjukan tirta wening dening bapak ibu kinasih giya siningepan sindur awarna rekta tuwin seta bapak jumeneng ing ajengipun temanten sarimbit hangasta pancating sindur wondene ibu tindak sawingkingipun temanten sarimbit jumurung donga pangestu mring temanten sarimbit swaraning pradangga munyo hangrangin kadhiasung puji mring temanten sarimbit kalebetaken rumiyin ing madyaning bale wisma saperlu katanem jero ing madyaning keprabon lamat-lamat sang larasmaya caos pakurmatan mring temanten sarimbit sampun rawuh temanten kakung lan putri sarimbit purna katanem jero ing madyaning keprabon laju kapratitesaken miyos tumuju sasana pinajang sasana adimulya tindak dipun kan bapak ibu kinasih ladrang temanten kumandang caos pakurmatan mring temanten sarimbit yuk sololololo so sololololo so lulus raharja niskala tata cara panggih temanten sarimbit
Kula aturaken wilujeng rawuh katur Bapak Ibu sinedahan mliginipun para pangombyong pandherek temanten kakung saking Kademangan Bareng Kecamatan Sekar Kabupaten Bojonegoro. Diwangi menawi Pak Suyoto menika bareng menapa nderek pundi? Bareng nggih. Menawi Pak Wowok Junaidi menika nggih bareng nggih. Nggih. Menika piyanten kalih menika anggenipun ngudi kawruh panatacara wonten Kabupaten Ngawi nggih. Bapak Ibu sinedahan ingkang satu kinurmatan monggo ingkang sampun pasugatan ingkang sepisan saking Kadang Sinoman Sasono Muda Utama nyamian utawi dedaharan enteng bahasa Inggrisipun snack monggo panjenengan raosaken jajan salebetipun kotak kertas menika nggih. Ibu-ibu ingkang dereng kersa dahar jajan monggo jajan dipun lebetaken tas wadahipun kangge kipas-kipas kersanipun suda hawanipun sumuk. Lekasing sedya temanten sarimbit badhe kapratitisaken nindakaken kerobongan kapurwakan pamengkugati Bapak Dayat badhe nimbang putra sakloron salebetipun tata cara bobot timbang kalajengaken kacar kucur dahar saha ngunjuk sesarengan. Nyuwun pudiastawa pudiastuti Bapak Ibu sinedahan mugi temanten sarimbit anggenipun mangun bale wisma hanggung pinaringan pangayoman ridho saha berkah Gusti Allah ingkang Maha Asih satemah ayem tentrem jinem manggih bagya mulya kinantenan sesanti mulyaning bebrayan. Biyung emban intan permata make up sowan ngarsanipun pamengkugati ngaturi Bapak Dayat so Ibu Sriwartini jengkar saking palenggahan saperlu anraju putra sakloron salebetipun tata cara bobot timbang. Bapak Dayat lenggah ing palenggahan lenggah ing madyaning palenggahanipun temanten sarimbit Bagus Sairul lenggah wonten ing sisih tengenipun Bapak Roro Ayu Mita lenggah wonten sisih kiringipun Bapak wondene Ibu lenggah sacaketipun. Bagus Sairul dipun pangku wonten suku sisih tengen Nimas Ayu Mita dipun pangku wonten sisih suku kiwa. Bapak Mita cobi panjenengan timbang panjenengan traju putra sakloron bapakne bune putramu sakloron Sairul lan Mita dak timbang dak traju wis padha antepe bune sliramu lan aku dadi wong tuwa aja nganti ban cindhe ban siladan. Sairul kang sinebut anak mantu kudu direngkuh dadi anake dhewe bune aja nganti dibedak-bedake. Ngestokaken dawuh bapakne bobot timbang purna katindakaken kalajengaken temanten sarimbit nindakaken kacar kucur. Kacar kucur dumadi saking uwas jene arta cring empon-empon
tuwin sekar Sri Taman uwas jene minangka pralambang rawuh ing ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Asih karo sampun manggihaken jodhonipun temanten Sari. Kacar kucur yang Anda saksikan adalah suatu gambaran seorang pria sebagai kepala rumah tangga, seorang pria sebagai suami wajib memberikan nafkah lahir kepada sang istri. Semua penghasilan suami akan diserahkan kepada sang istri. Begitupun sang istri dengan rasa bangga, dengan rasa ikhlas, penuh cinta dan kasih sayang menerima berapapun besarnya penghasilan suami, menerima berapapun besarnya pemberian suami, karena sang istrilah nanti yang akan memanajemen kebutuhan keluarga. Asil koyo katitipaken rumiyin dumateng Bapak Ibu kinasih. Bapak Ibu kula lan Mas Sairul sowan kula nitipaken kaya bune putramu sakloron Mita lan Sairul sowan nitipke kaya bune. Ayo ditampa bareng-bareng bune ngestakaken dawuh bapakne purna nindakaken titipan kaya temanten Sarimbit laju kapratitisaken nindakaken dahar sesarengan ingkang badhe dipun dahar temanten Sarimbit menika sekul awarna jene kawimbuhi lawuh maneka warna wonten serundeng kering tempe dele goreng kacang goreng tigan godhog sinebut ing akatah menika sekul punar. Sekul punar minangka donga sinandi saking tiyang sepuh kangge temanten Sarimbit. Wit ngendikanipun para nimpuna, ngendikanipun para winasis, kelir jene, kelir kuning, kadidene keliripun sekul punar. Minangka lambanging kamulyan, lambanging kamukten ing pangajab temanten Sarimbit anggenipun gesang bebrayan mangun bali wisma hanggung ginaduhan kamulyaning gesang kamuktening bebrayan dahar sesarengan mengkupa semon temanten Sarimbit anggenipun gesang bebrayan mangun bali wisma saged manunggalaken cipta rasa karsa satemah nuwuhaken karya jumbuh kang ginayuh sembada kang sinedya manggih suka basuki ingkang sarwi kaesti gesang bebrayan ginaduhan sakinah mawaddah warohmah kebaing berkah gesang ingkang istiqomah purna dahar katindakaken kalajengaken nindakaken ngunjuk sesarengan ingkang dipun unjuk temanten Sarimbit tirta wening ingkang dipun wadahi gelas tirta urip lan panguripan ing pangajab temanten Sarimbit anggenipun gesang bebrayan samu barang pakarti hanggung linambaran wening ing manah menep ing kalep temah tinemu ayem-ayem sarwi tentrem. Mugi enggal pinaringan kanugrahan saking Gusti Allah ingkang Maha Mirah wujuding golek kencana ingkang saged bangkit tata jalma tanul minangka rerengganing bali wisma putra ingkang soleh putri ingkang solehah kanthi nindakaken keluarga rinancang nut paugraning pamerintah. Lulus Raharja Niskala temanten Sarimbit genyo nindakaken kerobongan tetwangganing keluarga ingkang piniji nindakaken jejibahan luhur derekaken rawuhipun besan kinasih monggo pamit rumiyin kalian pamengku gati gampilipun matur ingkang mapak besan monggo tindak ngajeng datan ngirangi raos kurmat dumateng kadang-kadang wira pradangga Santi mulya kadawahaken mari kangen nyumanggaaken
Bapak Dayat so Ibu Sriwartini aturan tedak saking Sasana Pinajang nampi rawuhipun besan kinasih. Kedua mempelai silahkan berdiri memberikan penghormatan rawuhnya Bapak Ibu. Mangke cekap setunggal rambahan kemawon kadang-kadang muda irama nggih caos pakurmatan rawuhipun besan kinasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken kawilujengan sowan kula Kang Mas, ngaturaken kawilujengan sowan kula Mbak Yu, wilujeng rawuhipun Dimas Sarimbit. Monggo katuran lenggah wonten palenggan ingkang sampun kasamaptakaken.